Selamat berjumpa lagi lur dalam konten videoku vlog. Hehe. Kali ini saya kalau tidak salah ini di Gedung Bulus lur. Nah ini jalannya ekstrim. Nah ini melewati jembatan bisa manjul-manjul seperti ini lur. Hehehe. Kita nikmati saja lur ya. Ini kita menikmati jalane api lur. Munggah mudun ngono lur. Lah piye terkahanan alami ini iki. Ning yo kuwi lur, pemandangan alam iki sik nyenengke batin, apa nyenengke ati ngono lur. Omah-omah iki sik ndak pate akeh lur, tapi suasanane adem. Jauh dari kebisingan lur ya. Wes tak nikmati ya lur. Sik tak mendelok kiwa tengen lur ya. Hehehe. Menikmati indahnya alam Blitar Selatan. Oke lur, tak nerus kesek ya lur ya, nerus lakon iki lur.